Tanggung jawab. Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 7 Februari taun 2026. Kapetik saka Injil Markus bab 6 ayat 30 tekan ayat 34. Tanggung jawab mono ora enteng lan ora gampang. Nanging rikala wong nindakake dawuh, perutusan, panggawean lan apa wae kuwi jenenge kanthi kebaing tanggung jawab, bakal gawe lega utawa gawe bungah. Ya gawe bungah diri pribadi, gawe bungah liyan, luwih-luwih gawe bungah kang paring sesanggeman. Sakeh bot repot lan rekoso tinutup dening rasa bungah lan mongkok. Dene saka pihak kang aweh dawuh sesanggeman, tanggung jawab lan perutusan bakal tansaya nambahi percaya lan tresnane. Prakara cecala kang melu ndak rasakake rikala Gusti Yesus nampa baline para murid saka perutusan martakake kabar kabungahan. Wadana dalem Gusti Yesus sumringah bungah. Ana rasa mongkok ing manah dalem kagungan murid kang padha bisa merantasi gawe lan tuhu ing ayan sarta arahan. Panjenengane ora ragu-ragu meneh menawa sawijining wektu kudu ngutus para murid jerwus ana bukti tuhu lan setiyane. Semono uga praupane para murid katon bungah sumringah. Jangkae mantep, panyawange mangarep. Ora katon pratelan isin apa meneh wedi didukani. Sewalike, wong-wong mau mongkok bisa merantasi gawe kang gawe legane sang guru. Gusti Yesus sang guru banjur menyat jumeneng saka anggone lenggah. Karangkul kaepuk-epuk pundak murid dalem mau siji mbaka siji minangka tandha paneguh lan panuwun. Wong-wong mau siaga nyadhong dawuh meneh sarta siaga nyengkuyung apa kang katindakake gurune. Para tresna lan kinasih, saben nyawang anak-anake dokoh ngetamul ngrahapi anggone mangan. Bapak lan simbokku katon bungah. Bapak simbok rumangsa ora muspra anggone padha gedhekuan golek pangan kanggo anak-anake. Aku uga bungah menangi kahanan kaya mengkono iku. Semono uga karo kita para pendherek dalem Gusti Yesus Kristus. Tanggung jawab uga semampir ing pundak kita saben dina. Mbuh apa ayan kita. Tanggung jawab minangka wong tuwa, tanggung jawab minangka andhan, tanggung jawab minangka pimpinan, tanggung jawab minangka anak. Rikala krasa kesel, sayah, lungkrah lan abot ngayahi panggawean, prayoga mbayangake esem-esem bungah wong-wong kang padha kita tresnani ngrasakake asil perjuangan kita. Ndak jamin semangat juang bali makantar-katar. Apa meneh rikala sadar menawa panggawean kita iku mujudake timbalan saka Gusti Maha Tresna. Nadyan rekoso meski bakal katindakake kanthi rasa ikhlas, legawa lan lega. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula nderek bingah sareng paduka ingkang bingah nampi warta saking para murid bab asiling karya. Mugi kasilipun para murid merantasi karya awit raos tanggel jawab dumateng paduka menika ugi manjurung kawula kangge tandang damel sak sae-saenipun. Panjenengan kawula puji laluhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.